ngaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nongko blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin potin nggih, Pak? Nih, mengkurap tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan yo, Mak. Heeh. Ngece ana wong lara ra ditambake malah arep ida-ida lho. Lho, ajeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancene panjen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing ida-ida wong aku nek masuk angin nang omahe ida-ida anak kowe mari kok. Lah kowe tak ida-ida kok ora gelem. Panjenengan arep ngendak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah anak ya ora diida. Lah digapake. Dipijet dong. Hah? Pijet. Dipijet. Dipijet. Iya. Ya wis ben karep ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijet. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kok nek njur balas mijet sirahku? Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek kok mijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyuro ngaso, ora apa-apa menyuro ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le ninge. Lah kudune rasa nganggo awan no. Hmm? Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara mboyo lali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyindir awan. Aku tok ono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ya. Kok iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Ya. Oh nggih, lah wepun wepun tak sindeni lho. Heeh, sehat awake bisa. Ki lumayan rada. Ya, diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo ora ngentakke petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 250 saka Pak Kris Dianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadi ora usah protes. Boten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Hah? Dienggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene ra preksa. Apa iso mriksa apa piye? Ha iki nek tak dokok kenel nek iki. Wah, akhirnya ini yang masuk angin. Wah, ini ampuh loh. Apa itu kuih? Loh, ini cempol oleh untuk neng alas roban nih. Terus gunanya piye? Ini ditempleknya mari. Apa orang mangan apa-apa kejapa main panganan? Ini nak ditempleknya ini bisa ngerti. Penyakitnya enggak apa. Terus, Nek? Aku silang telu loh, kalau ini kita enggak meriksa. Kok? Meriksa siapa? Ayo sinden-sinden bian. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Loh, ilang nang ndi jam? Tak golek ira ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho, mek ditemplekke kok ilang. Eh, tak omong itu, aku iki dalang saka Yojo iki kondang Yojo iki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya, nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-bali kok ngonoake jijiki jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang di sini ngapa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung ki iki, aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Ngapa?
sedele ilang toh. Ora ya, cek utak. Bareng medun kok lu nambi iki. Nak ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi engko. Nggih. Iki ana pamuk 50 iki. Nggih, kula wau nggih. Dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nangon WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora mung liwat nggon HP ku kok. Ya coba omuni piye? Muni tut ngono. Karep lucu kowe. Ya ora. Muni piye? Oke soalnya nek tak takoni muni piye tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dinggo dagelan. Pendak esok mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Yeah. Ya. Panjen yo awake saya wah. Ngapa? Saya lemus ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ra ngemake mau lagi talue wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat. Kon ra jeblug awake. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenang? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Dadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sak durunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kok iki budek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau ngomong apa-apa, wis gek bawa lali janjine. Nggih. Yeah. Mak ini. Eh? Nah, ngantuk to. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Ayo mas, neng biro loka. Loh senang nih, nek aku sing maju ini ganggu kok. Awe apalane meng dino minggu terus apa ora ana dino liyane. Lah iki pamundutan lho. Ya, nek ra pamundutan le. Sapa mas? Sapa? Dang aku lenggar mas. Ayo. Ngopo mah. Neng yo Jokono ana penggemar Tatin. Piyane wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Ayai. Oh, tuwa mongko. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngapa ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar no ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Eh? Cendol dawet. Ala kupingmu ora mesti gawe masalah to kowe karo. Ora lho, mangke tak era muni
ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora, wong aku muni. Lah mau muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amun muni piye aku mau? Kah. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani, Pak? Rawani. Soale nggonmu dhewe banget to soale. Apa? Maksudnya gede apa? Cendol dawet ini mau lo. Aku ora dodol dawet kok. Tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek digo cah cilik ra iso digo katok monyet to kuwi ta. Aku ora dodol dawet lho. Wis gak nembang. Gak, tak urus mengi. Ora usah diurus. Kok dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite adoke do ya kok do omong karo Pak, tadi niku lemu banget ngono saiki ngono. Dukur Pak rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing gender penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Eh lho 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tin dolen dienggo masker. Ah. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo aslinya? Oh aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Apa? Jaman rung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Progo kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunek ke aku kamu sayang sama saya. Nah, Dipri. Kamu tinggal jawab lho. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Eh sayang sebagai partner kerja. Ya sudah cuman segitu aja kok. Ana rak penangkapane uang beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Ora kan... kelingan zaman biyen golek wedi. Lah iya. Nyemplung Kali Progo wae lho no. Krubiu aku ngetis saka dhuwur kae. Zaman tak jak mayang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembyah. Gowo apa lan biyoke biyu. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andae kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem srem ngono kuwi metu ngul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene. Kok ya tetep metu ngul ngene iki. Apa kuwi? Pelampungnya sudah kena. Wih, aku mau nek nek anarki aja. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Ini kok orang ngono kok bilang gak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki tremas piye? Arep maksudmu aku tok kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki panjen cangkeme elek iki nek ora diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwulu? Ha ya pitik. Lah ya mesti kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kon bubuti? Lho nek kene gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek kelimbukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane pijer sa maya. Oh, tromose loro berarti awake dhewe wong loro sing arep dijarangi, Din.
Orang yang sisi ronang kono. Tinggal ibu kok. Ibu siapa? Ibu Pras. Pinter. Buatan bu. Ayo Munio. Munio jajal. Kenapa? Bu Pras harus dijarangi ngono Munio. Ora nek aku nek arep ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya Bu Putih ne. Apa lho wiyang-wiyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngopo? Ora apa-apa gek pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pintar kulit alasan. Iwa, alah-alah. Kita aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rodok ya. Ora rodok ya. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunake WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Gone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jeneng? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho, asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Alek mabur lak modar kabeh men. Bul. Ngandar-andar angin duka. Neno. Apa-apa kaya. Mas Den kaya. Karo ngano, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengene nek to nggo tengok leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Den kok mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Alon-alon ya Den kok ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Tuh mas aku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek. Jan-jane kowe ni. Yo, aku piye ngegerak.
kayak ini ya, aku pilih gerak. Lah ya nek kuwi mau ke kalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Hah? Ngewuhke jenengan. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas naku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nan tak jen tak ngono penak. Ayo nan tak gendang. Dut tak tung gendang. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono piye wis. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini ra nek anu yo ribet rasa dotab kuwi kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe lah wong dipek wong kuwi kok gale golke ngono tambah ombo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Amal. Ya mangga. Isa dadi wolungkilan ku ndak. Wes ya? Kamu pengin? Pengin buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya enggak. Ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nanane yo. Jan-jane kowe
stop. Ye, kapok ora kowe mulo josok wani ro dalan. Lah, lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku yang ngonek aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa panggemmu nang kene iki temu mbok telekno apa piye? Lah lah lho, wong ngandake dapat kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok sik tak jembengke. Ora jan. Anjen. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dino memeni meneh kaos, kaos jeru. Wah, kaos setatin. Sing ketiga memeni pa kacamata kuwi no. Eh? Kacamata kuwi. Wah. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela, kok sing terakhir kok malah apa jeneng iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis sakar medhon. Ya kono sak karepmu. Uri dalang iki uri nek aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora, ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya. Ana sing alah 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 ngono mah mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko, sesuk meneh. Tak ketemu aku awas. Adeh, tangane. Kemayumu iki lho. Mbok Denko, sesuk meneh no kok. Denke, cecek meneh. Ah Denko iki rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Masa aku ngono mah. Oh, wae kok. Adeh. Iya. Denke, tenan.